Piro sawi sendoke piro? Sawi sendok 3000. 3000. Kayak ya anu ya, 15000 ya. Dan anu onclange? Onclang 7000. 7000 kayak siji wae. Letri? Ada. Gede sepiro gede nih? Sing gede sepiro? Sing gede pitu, sing cilik 6. Nah, sing gede wae katon. Sing gede siji, onclange siji. Sawi sendoke 15000. Sawi biasa piro iki? Onclang piro? 3000. Sawi biasa. 5 ya. Pilih ke 5 sawine bakso. Ayam. Piro bayamnya piro bayam? Bayamnya 6000. Terus ya kan? Iya. Bayamnya kayak papat bilang di sini. Iki kok cemoro iki apa jenenge iki? Adas. Adase piro? Adas 2500. Adas 2500 kayak papat ya. Mbok mirah ya, Mbak. Eh? Bayamnya. Ora apa-apa padha sing gede kae wis telu ambek siji. Nah, nek iki? Iki 5000. 5000 jenenge apa? Sawi jagung. Sawi jagung. Ayo rasen kok. Kayak loro wae nyah, jajal loro. Kayak loro wae. Iki sing kaya suket iki apa? Piro sak iket? 3000. Kudune 3000. Kae loro wae ya kudune ya. Kuwi loro wae apa? Iki ana genjer piro genjere? Sak mene iki sak mene 4,5. Kembange? Kembange sawi. Padha. Iki ngene wae 4. Onclange siji wae, ledrine siji. Wes diitung regane pira kabeh jumlahe? 10.000. Heeh. 16. Heeh. 26. 26. 50. 50 kali 5. Heeh. 35. Heeh. 35 15. 80. 80 karo 14 songo papat. Ini guys untuk harga-harga sayuran hari ini. Harga-harganya cukup jelas. Jadi saya belanja bisa dapat 94. Ya. Yeah. Nya genjere. Matur nuwun. Tiga dua ya. Ora titip kayak mau san. Monggo kok tak ya. Dan seperti itu harga sayuran di malam ini, karena malam ini masih cukup pagi, jam 2 lewat 25. Terima kasih sudah mengikuti video ini sampai dengan selesai. Sampai ketemu lagi di video saya berikutnya.